Morwani mongko panglipur iramaning campur sari menggeh pro kadang tiara nada budaya Jawi mureh bisa angrembaka bisa gawe sengseming sesambi yen kabar sosorane pun
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika la wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Nuhun kaula nuhun. Winantu karajan wonten kalanggan mriku. Kepareng suan marak kula sak kanca saking pagiban campur sari nyu tiara nadia pondok betung marak suan wonten kersa telepon bapak Suyatno sarimbit ibu Darmini ingkang sampun kepareng nateping dharma sepuh angrakit sekar cempaka mulya miwaha si marga suta dumateng atmajanipun kekasihipun Roro Ayu Fernanda Dwi Lestari ingkang sampun kejatuh kromonikun Bagus Kunto Ari Wibowo atmojo saking Bapak Surono Sarbit Ibu almarhumah Ibu Warsiti ingkang sampun kalaksanan Ari Kolo Wenjang Wanci Tabuh Wolu Kanti Arahayu Neneng Sambi Kolo Poro Abrengah imbangi kalau sak rombongan tampi dawuh paring suko panglipur ingkang awujud lalagon-lalagon langgam keroncong dangdut campur sari sineng kuyung wonten sekawan biduan sekawan surati ing mangke setunggal boko siji badhe kalau tepangaken haning isak tribun pasugata bikokatur ambo pilih agen kula lados kirahan nuju prana tertantu ingkang nyamung nyuwun agung samudra ingkang pangeksam Imasono setunggal boko sayuji poro paroga saking nyu tiara nadia badhe kawula tepangaken orang bilang tak kenal maka tak sayang ingkang sisih kiwa piyambak mijil saking laladan gunung kidul Handayani cumondok wontening pasar kemis genduk dias ambersari kula aturi pinarak jumeneng Sugeng siang Om Ranto. Sugeng siang Dok Cahayu. Ingkang angka kalih mijil saking Solo. Solo Goimo. Cuma Dok Wateri Jati pada genduk Ita. Kula aturi pinarak jumeneng. Ingkang angka tiga mijil saking wewengkon Jaga Raga Kutha Ngawi cumondhok wontening Jati Padang genduk Siska kulatri pinarak jumeneng kawan mijil saking wewengkon Klaten cumondhok wonten ing Pamulang genduk Bintang Salindri Wanto Keling oh ben terkenal sisan kula aturi winang jumeneng oke kalau piyambak pangandharwara si tuweknya Indonesia bukisi nengkowi ngadang-ngadang saking Cerah Foto Production video live streaming bukisi nengkowi saking RBT Audio Sound System Giriwoyo poro rabuh ugi perlenggah setugal kali tiga sekawan gangsal poro parago saking nyu tiara nadia katus handung prap sampai gati pramilo all artis saking nyu Tiara Nada Sugeng Hamirsani So Sugeng Mi Bangat Paken
Nuwun, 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 matur nuwun. Thank you.
senggai lho bro. Wah, pripun iki pak? Senggai toh bro, ben gayeng lho. Ya maklum, sesasi jeblok ngongos ngoma. Tapi lali nyenggai niki. Ayo. Penyanyi yo dodol nastar, dodol kue kering, ganti profesi. Thank you.
cukup. Sorotan. Ayo, terima kasih teman-teman Mas Edi. Engko wae lo galine. Ampun, Pak. Ampun. Kaya omahe cedhak. Aku manten. Boleh duduk kembali.